Nduk dawuh ingkang tinimbalan ora mung kowe aku sak kanca saka Sala ning uga iki nimbali kadang bintang tamu ana Mbak Eka Suranti saka Kebumen ya ta ana Mbak Ari Samsidar ana Mas Garing Semarang nggih sadurunge ngaturi Mas Garing Semarang ayo diaturi beksan lengger kanggo pambuka eling-eling Banyumasan diaturke metuk Mbak Eka karo Mbak Ari gen kepareng beksa sawetara nggih yo diaturke monggo coh diracikke eling-eling Banyumasan monggo yo sing kepareng sesindenan Mbak Intan ayo eling-eling nggih yo Mbak Ari Mbak Eka salah siji larang ayo la la la
terima kasih wis diaturke beksan eling-eling Mbak Eka Suranti, Mbak Ari Samsidar. Yo ngaturi Mas Gareng sik, monggo. Mriki Mas Gareng. Monggo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim yo. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu, Mak. Selamat malam. Unjuk syukur ngersane Gusti kang gelar jagat. Ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sahingga kula kalian panjenengan tetunggilan wonten sasana Diklat Praja. Ngaten Mas inggih. Kabupaten Cilacap. Niki luar biasa, Mas. Luar biasane ten pundi? Saniki Semarang Cilacap niku pun 7 jam. Oh ngono. Nek gandeng kula niku ngiras-ngirus ngayahi tugas ugi niki kula nggih reuni dalu niki, Mas. Kok reuni? Mergi kula pun dangu mboten nate kepanggih bapak kula. Oh. Bapak kula niku nggih Pak Dira niku nggih bapak kula, Mas. Leres. Bapak kula margi napa Pak Dira rumiyin nate nyepeng wayang orang Ngesti Pandhawa. Oh, ngaten nggih Mas, nggih. Kula mboten gumun menawi dalu menika beber wayang kulit mboten gumun. Beliau adalah pelestari budaya yang betul-betul murni untuk kelestarian budaya Indonesia. Luar biasa. Kaprahe tembung Pak Dira niku bapake seniman ngono wae. Nggih. Karena beliau tidak membedakan di antara seniman dalang, pelawak, ketoprak, wayang orang. Semuanya dirangkul ya, Mas. Secara pribadi kula niku nggih kepotangan budi. Kok ngono? Kula riyen nikahan nggih ditunggoni kalih ibuke. Oh, nggih, nggih. Samonten kathahe sing nyumbang kula sing akeh dhewe nggih buke niki. Ya saiki ya mung kari ijole. Mula karena beliau rawuh panjenengan tindak rene tak kira ya rasa metung apa-apa, ikut berpartisipasi reuni ya ta? Golek mala wong. Lho piye ta? Kok golek mala? Niku ngeten lho Mas, golek mala ngeten. Pak Dira Budira niku mboten tau etungan kalih kula. Oh ngoten ya? Nggih. Mosok ngulang tahun di hotel kok nyangoni aku ora nyandak yo baneten to. Kok tekan. Sing baku kula nderek syukur, Mas. Iya. Ternyata hotelipun wah luar biasa megahnya. Nggih, heeh. Nah saat ini kula takoni jenengan. Niku kok disebut hotel? Apa artine hotel? Apakah arti dari hotel yang miturut Mas Gareng per huruf apa suku kata? Per huruf. HOTEL. H iki apa? Hunian sementara. Mboten enten tamu kok menetap teng mriku mboten enten. Hunian sementara. Nggih, terus O. Orang manapun bisa memakainya asal memenuhi syarat.
Terus T tarifnya bermacam-macam tergantung bintangnya berapa. terus E Enak, nyaman, aman yang akan didapat oleh pelanggan. terus terakhir L. Nanti mesti letaknya di tempat-tempat strategis. Oh iya. Sami kali Sindoro Hotel ya Mas. Oke, lah Sindoro ki enten tegese. Apa arti dari Sindoro? Iki kula campur bahasane Sindoro. Sin niku sinten mawon saged ngagem hotel niku. Nggih, terus do Donone murah, fasilitasnya oke. Terus ro Rasa bunga, rasa aman lan nyaman bakal tenanam teng wonten pelangganipun Sindoro. Servise Mas. Oh nggih. Lagi mudhun kol mobil wis dibukake lawange. Ngoten niku nggih. Aku ki ning ngarep lobi mobil lawangku dibukake. Weh. Aku mudhun ki kleru hotele. Lah kok kleru piye? Sebelahe. Ya mulai ya diwaca ta. Oh, lha wong jenenge wah niki nggih kalih niki Tritunggal. Ya, Suran suran ulang tahun hotel. hotel. Bahasane kula takoni sadurunge mengancik ke masalah yang tidak. Nggih. HUT niku napa? Ya hari ulang tahun no. Niku jawabane CTK. Lah terus nek HUT miturut panjenengan. Niku hanya diperingati 1 tahun sekali. Nggih. 5 dina sekali kuwi weton. Oh iya. Terus U. Umurnya bisa bertambah tapi juga bisa berkurang tergantung objek yang diulang tahuni. Yang menungso sing ulang tahun ketoke tambah ning sejatine suda. Nah itu kalau yang bernyawa itu umurnya berkurang, yang tidak bernyawa itu bertambah. Sindoro niki bertambah karena tidak bernyawa. Terus T Tetap harus kita syukuri karena itu karunia ilahi. nggih. Nggih. Niki Mula syukuran ya kaya bengi niki. leres. Nggih. Terus kalih reuni akbar. Apa to tegese reuni? Lho iki kembali ini ya berkumpul kok, berkumpul kembali. Berkumpul kembali teman-teman lama dari SMA 1 Cilacap. Nggih, sonten wau nggih to Mas, kangen-kangenan ibu-ibu sami nembang bareng-bareng, gethuk kalih prau layar, kalih mbeksa bareng. Lho, kok ora hebat. Lha wong kowe iki kok Budira iki pendak sore latihan ning dalem kono. Lah nggih. Wong wis kagungan bangsa. Mila yang saya salut menika kekompakannya itu yang tidak luntur Mas Gareng. Wes pokoke iki mau iso ora iso kudu nembang. Nggih. Monitor kok kono kuwi ana sing seriusa bareng. Seriusak pripun? Nanyine nadane seriusa. Heeh. Yo kancane Pak Prawu layar. Ning kabeh dirangkul, mboko sithik nanti akan mapan. Oh nggih no, mergo warna suara niku wis dhewe-dhewe. Leres, Mas. Nggih. Mula ujupe bengi niki tasakuran, apa arti dari tasakuran? Niku enten tegese melih. Nggih. Tasakuran tanu tandanya orang yang tebal imannya. Orang yang tebal imannya itu jangankan kok diberi pahala, diberi rezeki, Diberi cobaan mawon, tetap bersyukur. Itu tandanya orang yang tebal imannya. Tapi kalau orang yang tipis imannya, kuwi titikane gampang. orang yang tipis imannya nopo titikane? Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Wong lanang sing tipis imane semakin kaya, Semakin nakal. nek wong wedok sing tipis imane Niku semakin nakal semakin kaya. weh. Lu kanggone wong sing tipis imane. Mula jadilah orang yang tebal imannya. Leres. Sahnya kalau diketahui oleh orang banyak. Contohnya bengi niki. Bengi niki kathah sing mirsani niku diketahui oleh orang banyak. Nggih, terus kur. Kurang adol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Nah, bengi niki tirakatan sinambi mirsani ringgit. Nggih, terus Anugerah dari ilahi yang dinanti. nggih. Jadi wong tirakat niku nyuwune nggih marang Gusti Allah mboten teng pundi-pundi. Mila mangke bibar acara menika to Mas Gareng salajengipun Bapak Haji Muhammad Sudiro
pinaringana panjang yuswa, rejeki lumintu, sehat wal afiat, ya ta mulya sak turun-turune. Dadi ora mung 7 turunan ning mulya sing sak turun-turune. Aku mau dipethuki putrane kaget lho Mas Eko Sulistyo. Oh nggih. Lha kok wis sakmono gedine. Malah saiki wis ngasta ketua Kadin Jawa Tengah. Oh, Kadin nggih, nggih. Nggih anu Mas niku uwahe piyai sing tekun nggih ta. Lan ingkang kula remen malih putra bajengipun Mas Hari Nuryanto. Niku sakniki nggih nembe jago dados DPR Mas. Oh ngeten. Nggih. Niki saking niku ora ana liya mung kejaba kepengin labuh karo masyarakat, nandur labuhan karo masyarakat. Jalannya dengan jalan menjadi anggota DPR. Nggih. Hebatipun para putra-putra panjenenganipun Bapak Dira menika ora ngoglengke dupeh anake wong sing cukup, dupeh anake wong sing turah. Nggih, kabeh bubadra dhewe, kabeh mentas dhewe. Lah niku hebat yang sangat luar biasa. Ngeten niki lho, wah jan kula wau jane kepengin numpak bise Pak Dira jane. Lah mbok wis sesuk mubeng-mubeng. Teng pundi? Ayo ning iki lho Cilacap terus ning Semarang, Solo. Engko Solo terus nyang endi meneh? Lho, sesasi kemput wis to. Kula niku gareng dudu sopir. Kok kon mubeng-mubeng Pak bis. Lah yo engko ditumpakke no, engko nek panjenenganku kesel engko ngonjok bis kae diganti tempat tidur ya toh, kompliti oksigen enek. Terus kuwi ambulan. Lah yo sampean iki nek arep dolan-dolan rek yo penak to. Ya ora dolan-dolan numpak bis kok numpak ambulan. Mbak Eka kon munggah Mbak Eka. Kowe ben kok wis ben piye to? Ya wong lagi ban joget iki lho wis angkrem meneh ning kono kuwi. Mula sakniki wis leren to, wis apa aring napase yo sementara Mbak Eka jumeneng kene. Selamat malam Mbak Kayune. Iya, selamat malam Mbak Kayune Cangik dan Mbak Kayune Limbo. Waduh, sehat? Alhamdulillah sehat sekali. Amin. Nggih. Laris terus ya. Alhamdulillah nggih dalu niku nggih kalih panjenengan saniki kalih panjenengan melih. Nggih, bakune kesehatan dijaga. Nggih, ngaten niku. Panjenengan Kula nggih slamet, Mas. Dipun kabare. Iki ngopo to? Pengen godho emosiku. Lho kok nggodha sing nggodhake sapa? Sing nggodha sapa? Lah kowe iki sindian apa wedhus kok kosot kowe? Sing kosot sapa? Sing ngomong kosot sapa? Wong nyang genah naring kene iki lagi sambut menyambut karo Pak Dalange. Lah sing ngakon nang kono sapa? Wong kana ya jembar. sing aku ning kono siapa nih? Ana. Rodok ana. Nek pengen ora cendek nyeng kono. Kono sing kono. Mbak Eka, Nggih. malam ini sangat luar biasa. Luar biasa sekali. Saged sowan wonten Cilacap dalam acara hari ulang tahun Hotel Sindoro. Luar biasa sekali Pak Sudiro menika. Nggih, nggih. Sik aja ngejak omong-omong aku ya. Ngapa le? Kupingku. Wah, sok. Kayak jane dalam kok bledek. Lah ngopo iki? Suarane iki lho. Suarane ngapa lem biasa ki aku ning kene ya biasa wae. Ya biasa ning coba ning kene lho. Iya kene yang kepengin. Coba ana coba nek ra. Hati-hati kene. Yo tak ngene, ra yo. Mbak Eka. Nggih. Lho ora apa-apa. Sehat, lho. ta? Alhamdulillah sehat, ora apa-apa. Kene lho, ora apa-apa nggih. Rasa seneng niku dhewe-dhewe. Wong edan. Wong edan. Apa kuwi? Teko aku kok bengok karepku kuwi piye? Ayo yen mani padha lanange metu ngene lho. Iki Gawe ngopo? musik tok karo Padu karo sapa Rika, padu karo sapa sih? Aku ora sak gandeng-gandeng aku. Kowe padune arep merayu aku kowe. Alah ngrayu Rika ki sing dialap apane wong ya ora awak gare balung karo kulit ngono kuwi tok. Blasaranane sing dialap kok ngrayu. Aku tak jaga aku jejer kowe wedi
ditukani Budiro. Yen aku dadi manten ditukani Budiro. Oh iya ta. Ajar kowe. Kowe Budiro telepon bojoku. Aku sesuk mulih ora dikeki. Ngono lho. Oh, Bobo. Baik, Kak. Mengucapkan selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun kepada Hotel Sindoro. Yang ketiga tahun. Yang ketiga tahun, semoga semakin sukses, semakin jaya, dan rezeki yang lumintu luar biasa. Nggih. Awake dhewe ya alhamdulillah. 2 tahun seniman tiarap ora iso nyambut gawe ya ta. Nggih, saniki Siki wis iso geliyak-geliyak. Ngetan kulon ngalor ngidul niku kula nggih seneng sakit. Lah iya, izin wis dibuka. Nggih, Pak Diro sing nimbali jane ya 2 tahun kepungkur. Lah nggih niku saged. Tapi Mas karena ada Covid belum bisa dilaksanakan. Alhamdulillah. Kabeh iki usahane. Yen usahane iki iso ya ora bakal keter. Lah terus nek usahane anu piye? Piye? Apa usahane? Ora. Ojo gojek ah. Lagi. Lah wong senengane kok jarak. Yang terpenting Nggih. lelakon wajibe ya mung dilakoni. Betul. Apapun yang terjadi kita syukuri. Nggih. Nah, ini suatu pertanda bahwa kita masih diuji. Wong ki yen isih diuji berarti isih ditresnani. Betul, leres. Mula iki bener reuni. Beliau-beliau menyambung silaturahmi. Ingat kata para kiai, siapapun yang memutuskan tali silaturahmi tidak akan mencium baunya surga. Aja to mencium, ya to. Manggone ora bakal. Nah, niku wis cilokone wong lu. Nggih. Nggih. Tur kula ngeten iki nyambung silaturahmi, Ya. terangke paseduluran. Aku neng dinggon kerep ngomong to. Nggih. Aku ngibur ki ya ora munafik, butuh materi, butuh duit. Betul. Tapi yang lebih baku, aku ngibur ki ana tujuane, Mas. Tujuane apa? Golek kanca sok yen mati ben ana sing layak. Oh. Jenengan sanggup layak mboten? Sanggup. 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 Bu Sindir sanggup layak mboten? Sanggup. Kanca-kanca sedaya ya ga nika sak anu kersa layak mboten? Sanggup. Sanggup. Penonton sedaya tamu kersa layak mboten? Sanggup lek, sanggup tenang, sanggup garek kapan? Kuwi upamane penthuk. Upamane. Lah piye to kula kuwi jare Maksudku wong ki yen menyambung silaturahmi akeh kancane, Nggih. sing mati akeh sing layat. Mergo wong yen mati ora ana sing layat kuwi kaya-kaya sing ditinggal mati ora entuk swarga. iya nek wong-wonge mau ora pada repot. Lah nek repot, lah saiki mumpung pada kumpul, ngono lho. Kepriwe? Siki apa? Ngomong pada kumpul. Ora sen datang Kowe undang-undang. kok ngoyak-oyak. Ora. Eman. Dieman, mesake. Ora, aku arep ngene, aku ora masalah. Aku ora masalah. Piye? Mati aku ora wedi, mergo aku ngerti tegese mati. Apakah arti dari MATI? Manusia semua akan mengalaminya karena itu takdir. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui kapan itu datang kematian, kita tidak dapat mengetahui. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu, dicatat ini. Ya, tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Kowe waras mine sisih nom mati dadak iso. Ora kudu sing tuwa sik. Ayo wis Karepe ngono Mas Gareng. Ini adalah rahasia ilahi. Ojo sok disiki. Oh, lah nek enek wong duwe cita-cita didongake apa ora itu ya Mas? Lah nggih wong. Ya entuk didongake. Oh, lah iya ya wis. Donga sing apik. Nggih, muga-muga ana sing layat. Jare pengene mah kuwi ta. Wong kok aneh. Mula bakune ayo seneng-seneng tetembangan sik. Kula kepengin Mas Gareng nembang Nyidam Sari. Ya. Apa kuwi? Dledek. Oh iya. Kupingin dledek. Nyidam Sari Mas Gareng gandrung Mbak Ika Suranti. Kalau menika
di live streaming nggih. Live streaming banyak sekali. Wonten Yono Syuting, Sanggar Cemara, Avlog Media, Idea Multimedia. Multimedia. Wah, niki menika nganu, wau enten request mlebet nggih. Sing mirsani ku Pak Untung Widarto menika saking Hakim Tinggi Bandung. Oh nggih, terima kasih. Lek wetok ora ngono kuwi lho. Terus kuwi wis nyicil. Oh, nyicil. Kupinge disumpet dhisik ya. Terus. Saking Klaten menika wonten Bapak Tumiono. Oh nggih, Bapak Haji Tumiono. Bu Warsini. Pak Sunarno. Pak Narno. Nggih, DPR RI menika nggih wonten eling-eling Banyumasan. Oh nggih, lah wis diaturke pembukaan. Ricik-ricik. Oke, engko diganti meneh Banyumasan oke liyane. Terus Mbak Daryono nggih. Oh nggih. Pokoke warga anu nggih, anu joglo entrepreneur mirsani. Nggih. Ya Mas, Nyidam Sari menggambarkan harmonisasine antarane pelanggan karo Hotel Sindoro. Ngene iki lho, wong sing ra tertib ki nek ngguak sampah kok ya sembarangan. Ih. Ya ora ngene iki carane lho, lek lan dledek kaya ngene mau. Iki yang bengi nyidhan lawan dinas kebersihan. Ya ora apa-apa nung sebagian dari iman kok ya. Ya, digandrung Mas Gareng. Duh, wong ayu. Kakang kawah hari-hari. Oh, ya ngewohke kok. Iki Repot, mbok ya diwangsuli sing apik. Apa Yai? Panjenengan tresna dhateng kula saestu, Kakang. Bumi anyek seni ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba ya mung bojoku sing ning omah lho. Wedi disetreming. Wedi disetreming. Bojoku nonton streaming, bapakne didol piye? Iki etok iki aku kan. Ini hanya sebuah peran acting. Nah, ini acting. Kowe aku sesuk ora diparingi. Ya wis karepmu, Dang, karepmu. Ora ana wong wadon liya kan tak tresnani kejaba sliramu ya. Nah, ini hanya sebatas acting pura-pura. Ini juragan dengan piaraannya untuk apa kuwi? Ora nembak rapaten. Piye tak kok nesu lho? Roman ki antarane wong lanang wong wedok kok. Lah si lanang diopeni sing wedok. Nek ya ora piaraannya. Oh ya kekasih. Nah. Kakang Bagus Sugareng. Apa Yai Sueka? Ya elek to kae. Enggak aku jenengku ora nggo su. Semanten ugi Kakang. Aja suwe-suwe ke wis dipethuk ambulan kae lho. Iya, kok selak kemrungsung roh ambulan. Tresnaku marang sliraimu, Kakang. Piye? Piye kuwi? Tembungmu piye? Tresnaku marang sliraimu. Sliramu kok sliraimu? Sliramu, Mbak Eka wong guna sing lanang ra dirai kok. Kok sliraimu? Rasamu ra gedhek. Yo lanjut. Kaya ngene wong nandang asmara kados menapa Kakang? Apa mung wak kaya picek. Piye to? Aja dituntut. Lho nek mlaku ora rangkul-rangkulan. Ya rangkulan iki jejer ngarep buri dari wong picek aku. Oh, iki mau kleru. Kleru. Piye? Ah mlaku ning ngene. Nih, lah iya. Apa mung awakku. Eka. Dalem. Mbake digoning puskesmas ya, disuntik sik. Sirik lu sirik. Ora, ya. Dotewa Jawata wal ning Deka. Kuwi lho. Aku ning kene. Lho aku ngimbangi apa ning kene aku rak irekae muter rene. Ya ning aja pindah, aja mbok tinggal aku. Ora Kakang, aku ora bakal ninggalke kowe Kakang. Awake dhewe runtang-runtung nanti bebarengan ya Kakang. Pokoke nganti tekan kapan wae Kakang. Aja mati bebarengan, sing nyubur bingung ya. Walah
kapan katakan jejer lan wong nano Sik Kakak. Panjenengan kaya wong anyang-anyangen to. Mbok yo nek roman ki sing ketok gagah prakoso ngono lho. Lah wong mosok kaya wong pitik anyang-anyangen iki lho. Oh, kowe iki ora ngerti joget. Ngene iki tegese tancep. Iki tancepe wong roman yo ngene iki. Lah tancep wong prekungkung ngono kuwi kok sing gagah ngene lho. Dadi nek misal arep mangku arep gendong ngono kuwi ki rak yo kuat lho. Wong prajengane ki kaya ngkuk ngono kuwi ae. Ya ana niki yo pangan iki to, Kak. Ya sing gagah, sikile rada megagah, rene sithik. Rene, lah iki rada rene. Sirok. Wong edan iki Ben gagah. gagah ora jengkang ya. Gelem ngene ra gelem ngene. Ya karepmu. Upama sira nakoda Ya. tanpa prau sat-sat sarah ing Jolodri nyidam sarias iki ngapa? napas entek rada ditutup-tutup. Lho ya ayo ngenteni pas kudune ya. Ngenteni to. Gong ngono. Ngonomu kesuwe. Kok ya Lah terus piye? Napas entek Kak, napas buatan Kak. Gelem napas buatan. Dedi lho kon gak Dedi lho. Napas sudi padha lanange. Oh napas batal kok milih. Yo diaturke langgame, monggo Mbak Eka. Monggo. Ngapa tak? Ganti pengendang ra iso. Lah pengendang kuwi ngapa wong ya ora ngapa-ngapa kok. Kendang dijogeti kok mesti diblongke. Maksudnya piye? Kendang yo ganep. Mosok kari sak kembangan kok mesti blong. Oh, ya ngomong sing apik. Ngomong sing apik. Lho,
jenenge wong nyambut gawe iki kudune chemistry-ne harus bersahabat yang baik. Kamu harus ngomong dulu mau jogetnya bagaimana. Le, pramuka. Kok pramuka to? Pandu. Pandu ki biyen saiki pramuka. Yo, Pandu. Pade jogeti sing apik le. Ya le. Engko tak jajakke. Ya. Tenan apa piye? Wis to. Kene greh akeh. Kok greh. Kaya kucing. Yo lanjut. Alhamdulillah wis diaturke Nyidam Sari, nyemek-nyemek kepenak banget. Piye iki ngopo meneh? Ora nang kono ora nang kene mesti dipiloro. Kok dipiloro piye ta? Kok yen ora dalange ya mesti pengendange, ora pengendange ya mesti kowe sing miloro. Yo untung ana bapakku. Bapakku sapa? Bapak Diro bapakku. Lah terus pripun? Lah iki panjenengane tindak rene. Weh, mentara. Loh, jare bapake Jare bapak ditemok ra gelem lho. Ditemuk Mas Gareng ra kersa kok. Pake milih. Tak demek tangane kasap ra gelem golek sing alus. Waduh, Bapak wilujeng dalu sehat Bapak. Alhamdulillah. Sehat terus, Bapak. Alhamdulillah. Saged sowan mriki Bapak. Nggih, matur Sehat nggih nuwun. Bapak, ya Allah. Dangu mboten kepanggih. Ketemu. Terus pundi? Saiki wis ketemu ngendikane. Kepanggih. Wah, kula saestu sampun pinten taun mboten nate kepanggih Bapak niku dadi angsal dawuh saking Bapak mak terus kaya siniran toya kulkas. Allah. Kula jane anu. Pripun, Bapak? Nggih. Kalau niku rada mboten penak. Oh. Tapi bareng ana sinden dadi penak. Weh, alhamdulillah. Pun pokoknya sehat terus, Caping gunung. Capek gunung. Oke, beres. Gareng. Apa? Dadah. Sing marake sehat kuwi Mbak Eka. Nek Mas Gareng iki marahi penyakit tadi ya. Ben marake penyakit ora mungkin aku timbali tekan kene. Aku ki paling tidak ki ya dienggo apa? Tumbal. Variasi ya tumbal. Dienggo dienggo gayeng-gayeng. Nggih, Pak niki capek gunung dipun bawani nggih, Bapak. Nggih. Bapak ingkang badhe ngastop ya, Pak. Oh, niki kothok ogrok niki. Kothok ogrok piye ta? Yo totok. Waragana kok kothok ogrok. Nggih. Yo, Mbak Eka, diatur iki bawa caping gunung. Lah niku obat kagem Pak Dira. Nggih, mugi-mugi ndang sehat, Pak. Sehat terus. Nah, yo. Mas Gareng, jenengan sing jengleng nggih. Hah? Jengleng. Sik aku yang sing gawe ora Bapak aku ora laksanakan. Wah, Ayo, elok. dijengleng. Oh, siap, Bapak. Ya. Cok, kowe nek rung enek perintahku aja tabuhi. Gaji. Mencolote sing dhuwur ya. Nah, niku mencolot sing dhuwur, Aku heeh. ki wong anu wedi, kok saya mencolot tinggi sekali dan tidak kembali lagi. Alhamdulillah. Wah, alhamdulillah. Aku sik diteni anak bojo Ya mencolot mumbul engko medhuk sirah sik ya, Kak. Kuwi mesti elok. Ya sing mudhun sirase iki ora jelek. Tus. Ya Mbak Eka. Nano. Saben bengi nyala
kula wau menika le sowan mriki rada randhet lho, Pak. Matur nuwun rawuh. Nggih, bakune wis wilujeng tekan kene. Nggih, lha wau niku ngentosi lek gareng. Nggih. Jane ora omong sik piye to? Kalau dudu aku kok. Wah, aku sik iki posisi kene kowe mbok tinggal ngobrol. Aku ki wit mau ki rak durung methuki Pak Dira. Dadi niki aku maturno tekan ngene. Matur ringko iki tak mumbul sik posisi. Lah ya mumpung adep-adepan ning kene kok ngarang-larang aku. Lah kowe seneng posisi kene iki. Kaya mentok arep ndoboli. Ya ora to kok mentok ndoboli. Ya gek mumbul. Nang mumbul. Ya aku nek ora mumbul dikira kok kancane ganggu. Iya. Mumbul sik dhuwur dawe pake dhuwur lho. Kowe menengo. Ya. Lanjut Pak Eka. Iya Mas. Kosek. Oh iya. Ya. Ya. Ya ngenteni kendang sik to. Nuli tandhet. Nuli tandhet kita tak jelek ngono. Ayo Mas Pandu. Yo. Wah. Iki pendukungku iki. Wes ora didukung Bayu ora apa-apa. Iki lagi joget kowe ora didukung dadi anggota DPR, ora bakal milih aku kae. Ora. Oh, ora iso. Bapak, monggo Pak. Bapak monggo. Yen mamajang among karo janur kuning Neno janur kuning ayolah sing dhuwur le masyaallah Allah Akbar ya Allah le balik le ya Allah le balik le ya Allah le Patani. lah ki mau Wong ngene iso kok disaat dhuwur. lho mama jeneng wis ngono ki lho rek sama sukmo. Masa aku mati, Pak. Kula kan mati. Walah gayane ngerapek. Lah berlindung itu kepada orang tua lebih aman, lebih nyaman. Lho nek pake kersa, lho wong pake ora kersa. Yo dengan sangat terpaksa. Oke Pak Eka. Elak suarane. Ya. Kowe wae tater motor wae. Rumahsaku kok busine kotor. Jengglek. Jengglek kok padake nyetater motor e. Wah. Ngono kok ngaku. Pak, becak mulai menawi nanggap payah ngampun nganggo yoga niki, Pak. Ora kompas karo aku. Kompak. Hah? Kompak. Ayo kompak. Oh, wong ngene kok dipirsani Pak Dirul. Iki dipirsani. Hah? Kok dipirsani kok suwunke. Ya, nanu Pacita. saya kecepet aja. Pokoknya kecetet. Ana bokongnya kecetet. Ora tenan iki ketarik gambar. Sarwi. Wes sekarang ngompoban. Mau nyetater saiki moban. Aku tenan geding aku. Ya takon Pak Kapolsek rawuh ra iki. Lah ngapa? Mateni tukang ngedang tau. Ya aja to. Aja lancang ngene
rasane kene iki kaya. Gawe nak tiasik sesama kuwi swarga. Oi. Ya, aku kompak karo anak adikku kompak. Ngendangi Pak D aku kompak. Ya. Panas. Parian sik. Parian. Apa kuwi? Warming up. Warming apa kisinan? Aku tak berlindung karo Pak Dura wae. Alah. Parian yo wiwit saka anu sik, Mbak Darsini yo. Nano neno yo. Menyang Solo. Menyang Solo. Tuku gula. Bapak Dira. Mugi panjang yuswa. Amin. Amin. Jejere sapa kae? Oh, Mbak Dita. Ayo. Mangan telo Karo ngombe es. Karo ngombe es. Bapak Dira. Nggih. Mugi tambah sukses. Amin. Yo Rizki. Alap-alap. Mabur ning dhuwur. Mabur ning dhuwur. Warga Cilacap. Mugi tambah makmur. Amin. Yo Mbak Ika. Tuku kara. Yang Jakarta. Hotel Sindoro. Jaya selamanya. Amin. Yo Mas Gareng. Telo goreng. Terus Enak rasane. terus Pak Dira nyawang gareng. gila rasane. Mesake kok gila rasane. Lah piye ta? Wah, aku sih arep parian sing apik mesti mbok saruwe. Ora ndang parian sing apik. Ndang gawe rasa mutung. Oh. Lah ya apa kok heeh? Lho ta, Urung. Nano neno. mangan telo. Cacahe 5. Cacahe 5. Pak Sudiro. Sukses sami keluarga. Iki ora mung Pak Dira tok sak keluargane tak dongeke. Iki dongane wong sing terani ayah kaya aku ngene iki. Ya ora terani ayah. Ora terani ayah apa wong liyane bagus-bagus aku lurek-lurek dhewe kok. Yo Mbak Eka. Nano. Panas udan panas aling-aling capek Mi sowa yo Mbak. Etan bali ngulon terus langgame cek cenate ngawulan Good.
Syukur bisa Alhamdulillah, tepuk tangan kagem Bapak Dira, Bapak Ibu. Hati yang gembira adalah obat ya Mbak Eka. Wis niku. Matur sembah nuwun Rama. Matur sembah nuwun Bapak, sehat terus. Nggih, wah jan. Urung sayem kanan iki, Nduk. Nggih. Tur dasare lagu Caping Gunung iki mau ana sing ngersake. Oh ngono ya. Nyuwun lagon Caping Gunung kalian Sambel Kemangi. Saking Bapak Hadis Jalan MT Haryono Pertamina. Tuwin menika kula kintunaken panjenenganipun Bapak Taufik Nur Hidayah Ketua DPRD Cilacap. Nggih, wilujeng dalu. Wonten ing ngersakaken tembang tresna sing nyekar Mbak Intan. Katur Bapak Haji Muhammad Sudiro. Semoga Sindoro Group tetap eksis dan selalu jadi yang terbaik. Amin. Saking kru Sindoro Satria Mas Divisi Akap bis malam. Oke. Ya mriki Mbak Intan monggo. Jebul kang tak anti-anti. Wilujeng dalu Mbak Intan matur nuwun. Iki sajake golongane manuk lobet. Kok manuk lobet piye to? Napa niku? Kepala mas yo iki. Ayo ora apa-apa. Iki lho tobong bata, kula terus ngobong bata, Mas. Nggih, nganu Mbak, jenenge sampean sapa? Nggih, tepangaken nami kula Intan Karisma Kang Gareng. Intan Karisma. Nggih. Daleme pundi? Cilacap bae. Cilacap bae. Ku yo anu lho Mas garwane yo dalang. Oh iya ta? Sapa? Heeh. Garwane Mas Agus. Nggih. Yo garwane yo dalang. Alhamdulillah. Kebetul padha senimane. Lah nggih. Di sana seniman, di sini seniman saling menyatu untuk nyonggo budaya. Alhamdulillah. Karena budaya itu pemersatu bangsa ya Mas. Nggih, leres Mas. Nggih yo diaturke sik niki wau wonten sing ngersake tembang tresna. Oh, pamundutan niku. Nggih, saking kru Sindoro Satria Mas. Nggih. Monggo caya diaturke tembang tresna kaya ngapa yo. Alon kita niku.
Terima kasih, matur nuwun. Nggih. Wah, jan wis warna-warna saiki lagon. Wes pokoke kemajuane jaman iki lagu jedul siji urung apal tumpuke lagu anyar meneh. Nggih, nggih. Luar biasa. Mas, aku tak nyoba adikku sing saka SMKI niki ya. Sapa? Dek Atisya. Dek Atisya. Yen ora kleru saka Ponorogo asline. Dek Atisya. Nggih, nek sakniki sekolah wonten SMKI yen ora kleru jurusan pedalangan. SMKI ngendi? Solo. Oh, Solo. Nggih. Ayo mriki, Nduk, kene, Nduk. Mentaram. Yo. Ae oe. Larak disamperke iki adik wedok paring asma jangkep sapa, Nduk? Nggih, dipun nepangaken nami kula Atisya Hawa Nikmatus Salihah. Atisya Hawa Nikmatus Salihah. Hawa Nikmat Nikmatus Salihah. Nikmatus Sauda. Soleka. Oh, tak kira nikmatus sauda. Oh, jenenge apik lho. Hawa Lho, Pak ya hafal. Ah. Nikmatus Solihah. nikmatus solehah. Nah. Ora, omahmu ngendi, Duk, sayang? Omahmu ngendi? Kula saking Ponorogo. Ponorogo Kota Reog. Tenang, Nduk, rasa wedi, Nduk. Wis lulut tok, wis lulut Mas Gareng. Heeh, wong aku wis dikebiri kok. Ora kok. Anu, Sak menika sekolah enten pundi? Saniki sekolah wonten SMKI Solo. Oh, nggih jurusan apa? Jurusan pedalangan. wis Weh. anu, kelas piro? Kelas kali. Berarti wis iso ora ketang sulukan wis iso. Nggih, belajar. Jajar. Mbok nyoba ora ketang ada-ada apa ampale panjenengan? Apalmu apa wis? Slendro apa pelok? Slendro mawon. Slendro nggih. Ya, coba. Slendro Kaya ngapa? Wah, iki calon dalang wedok iki. Nggih. Yo, 6 napa 9 apa penyura? Apa? 6. Nggih. Untung 6 tung. Sapa? Untung Untung sapa tok? sing gedher kuwi. Oleh duwe Joko untung. Ngawur. Ning. Nang. Ayo Nduk, coba ada, Nduk. Ayo apa? Apale apa? Bumi gonjang ganjing. Ora Oke. apa-apa. Ya Nduk, coba. Bumi gonjang ganjing langit klap-klap katon. Ler kincange ngalih. Risang maweh gandrung. Sabarang kadunu ukir moyak mayik saking tias Baliwor. Jos, Sila. Luar biasa. Gandeng ana sing luwih enom, luwih apik, kowe mulih ka. Ya aja terus sia-sia ta. Tekno, aku mau ya disia-sia. Ya aja ngono. Ora tak kei lho, ora tak kei lho. Kei Ora iso. Wis, Aku njuk ka. cukup sekian dan terima kasih. Aku njuk ka. Tidak. Wis ora sah. Nduk, kula ditembangke anu ya, nek ora tembang tresno saiki tembang kangen nggih. Mang tembangke. Wis, pokoke tak gadang dadi dalang wedok sing mumpuni. Ya sesindenan, ya ngon gegendingan, pokoke kudu diserambahi kabeh. Dalang wedok sing iso ganti dalang lanang. Lah terus ngopo? Dalang lanang terus piye? Lho, iki yang sing wedok dalang, sing lanang nyinden. Iya, heeh. Biar iki pancen ya ono Mas sing Ah, biyen sindan ya lanang. lanang. Nggih. Ya Nduk, diaturke Nduk. Monggo tembang kangen. Yo, monggo
buka celuk langgam dhisik terus mengko irama seger nggih monggo ya nduk neno neno ya nduk wayah bengi udan pipis ra wis sore elok suarane nduk Nduk. Pokoke nek pre melu aku ya. Wis. Kowe pas malam Minggu pre melu aku wis. Wis yen perlu sidan kae kabeh prei sing melu kowe tok.
Ya ora ngono, ya ben ajar kendel ben jembarke pengalaman ya, Nduk. Yen prei pokoke yen Mas Bayu dalam kowe ngindani Mas Bayu kowe agar gurumu ora trima tatane gurune. Iki wis diizinke gurune. Oh, wis diizinke. Heeh, wis diizinke 3 dina sisan. Iya, heeh. Wis pokoke bakune siji kuncine mboten sawedi ro Mas Gareng, iki to. Ora wedi to? Mboten. Ah, wedi apa gila? Aja cengeng-cengeng apa. Aja dijarak kowe iku malah makasih ya, Nduk. Makasih nggih, makasih. Ya, wis. Iki bocah iki mentale kuat iki putune waro. Oh. Ayo napa naraga. Wis pokoke engko nek prei melu aku. Heeh. Aku nek saya kulino dipulas sithik mboko sithik ora elok. Ya. Nggih. Mas Gareng, nawala sanese diaturke paten sanga nggih. Nego dawuh. Sing ngomber jagate. Nego Ya. dawuh. Tansah marep pamoring sukma